ngopi ngedek meja gak nok jajane begini lho cilik-cilik enak dasare pengabuhi ngomong kabeh pengendane yo gak dadi manten ngene tokane beda oh iya to kowe gak dadi manten oh berarti beritahu wis coba mergo ketekel wae yo dadi manten masyarakat beda martani guyub rukun sak keluargane kompak iku menak kenyataane suaranya ngerti kalau suara bojone tahu ngerti kok sing suaranya malah aku belum apa kalau beri apa horor gimana ya Bu gimana ya muni nek keluargane berharap sing marai kowe kok lah jarene kita harus saling melengkapi ya toh mau kayak sampean kae dan aku pengen lari ayo tak cepatnya sepatu lari ya ora pengen renang isuke kae tak cepatnya apa pelampung sampean isuke kae jaluk duit isuke kae tak cepatnya apa ora tikus to kae ngono primo piye sampean iki panas pati pokok besar nyengket sama the best night in
ulo bubel. Ulo Nyokot budel. Ulo boleh kamu? Nyokot kuping. Ulo sama? Nyokot duduk. Oh. Ulo luwuk. Ulo luwuk. Ulo luwuk iki apa? Merabate ning wit jenduk mlawan iso. Ora wani nyokot. Ulo ning wis tuwa lan duwe untu. Ora iso. Wis pikiranmu mah apa pikiran. Anak pikiran gue juga bisa bongkar gue loh. Pikirannya apa? Ini apa? Kowe iki lho, kowe iki seneng nek pareke Mas Halijo. Lho, bakok bolu isi temu ngene iki. Iki apa isi madu? Bakok bolu isi madu. Loh, Wah, ayo iki kok lembah yo apik. lu sini. Sing mau Ayo, dibagi. bapak saya menghargai, orang lain saya menghargai, kok itu kepiye? Aku ngerti kowe. Jalukmu piro? Oh, Ini memang setengah. oh, dirinya. Tapi 600. Maksa aku. Masamu Maksa piye? kenapa kamu? Lah iya. Wah. Orang ngomong gue, jangan salah paham. Aku ini cuma dari ngomong lanang. Ini kan sekarang sama perempuan sekarang sudah sama loh. Sudah selevel. Kok ini sok aku barangnya ngomong. Wong wedok belum tau diasap. Biasa, biasa. Lah kok anak